A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini, amin. Kemarin yang terakhir dikatakan bahwasanya seseorang dianggap sudah mampu mencapai derajat bisa menguasai hawa nafsu ketika di hadapannya, baginya, menurutnya empat hal ini sudah sama, yaitu ketika dalam keadaan al-man'i wal ato' wal izzi wal dhul, dalam keadaan kaya maupun miskin, al-man'i miskin tidak diberi oleh Allah, wal ato' diberi berarti kaya, wal izzi mulia, wal dhulli hina. Cerita yang terakhir kemarin, minggu kemarin adalah seseorang sudah melayani tamunya yang sakit menginap di rumahnya, malah dicaci maki oleh tamunya. Tapi perasaannya ketika dicaci maki malah seperti didoakan. Nah, wa hukiya lan den riwayatake an Ibrahim bin Adham, saking Sayyid Ibrahim bin Adham radhiyallahu an, apa annahu sak temene Sayyid Ibrahim kala iku ngendika sinten Sayyid Ibrahim, masurirtu ora digawe bungah ingsun. Nggih, ora bungah ingsun ngoten mawon. Nggih, senajan mabni majhul tapi maknane mabni maklum. Kados tuwfiya niku janjane disedani tapi maknane apa? Sedo. Masurirtu janjane maknane ora den bungaake, ning maksude ora bunga ingsun fil islami ing dalem Islam illa marratin kejaba ing dalem pirang-pirang ambalan ma'dudatin kang wilangan, kang terbatas. Saya merasa selama ini belum pernah bahagia kecuali dalam beberapa kesempatan. Pertama, kuntu ana ingsun fi markibin ing dalem perahu yauman ing dalem siji dina. Wa kana lan ana bihi iku ing dalem markib rajulun sapa wong lanang. Yuhki kang nyeritakake sapa rajul al hikayati ing pira-pira cerita. Al mudhikati kang ndadekake guyu. Fayadhaku mongko guyu minhu saking rajul annasu sapa manusa. Suatu saat niki nggih, jadi sekali lagi Ibrahim bin Adham belum pernah merasa gembira kecuali dalam beberapa keadaan ini. Keadaan pertama, beliau menceritakan suatu saat beliau tengah naik sebuah kapal. Di kapal itu ya namanya perjalanan jauh, ya orang kan ngobrol, orang napa ngerumpi, tah napa lah ngoten nggih. Nah, ada seseorang yang suka menceritakan hal-hal yang lucu. Dan memang orang-orang banyak tertawa oleh lelaki yang suka menceritakan ini. Wa kana lan ana sapa rajul yaqulu iku ngucap sapa rajul ing pengucap, raaitu weruh ingsun waktan ing dalem siji wektu fi ma'raqati Turki ing dalem peperangan Turki. Wa kana iljan ing napa nika keledhe napa nggih keledhe. Fakultu mongko ngucap ingsun ing pengucap hakadha eling-eling kaya mengkene. Wa kana lan ana sapa rajul yakhudhu iku ngalap sapa rajul bilihiyati kelawan jenggot ingsun. Wa yamurru lan nglewatake ngubengake samngon sapa rajul yadahu ing tangane rajul ala halaki ing atase gulu ingsun hakadha kaya mengkene. Wan nasu hale utawi manusa yadhakuna iku padha guyu kabeh minhu saking rajul. Walam yakun lan ora ana
fi dzalikal markibi iku ing dalem mengkono-mengkono prau indahu ing dalem sandinge rajul ahadun sapa wong siji asgharu kang luwih cilik minni tinimbang ingsun wala ahqaru lan ora kang luwih remeh fasurirtu mongko bungah ingsun bidzalika sebab mengkono-mengkono kang tinutur. Ini ceritanya ya biasa-biasa saja, dasar pelawak nggih. Sedang menceritakan saya dulu pernah melihat seekor keledai. Tiba-tiba Ibrahim bin Adham seperti saya ini ya. Nggih. Jadi orang tadi menceritakan saya suatu saat melihat seekor keledai. Ingat, keledai bagi orang Arab adalah lambang kebodohan. Kalau kita orang Jawa bodoh koyok kebu. Nah, kalau kita kebu mereka keledai, gede kebu. Memang begitu. Jadi hati-hati penjenengan kalau di Arab nanti ketemu orang Arab keledai, wah ngamuk tenan ya. Ya situ bendo tenan. Nggih. Jadi keledai itu bagi orang Arab lambang kebodohan. Wis pokoke ngarani wong bodoh keledai. Nah, keledai itu kan lebih kecil daripada kuda, kecil nggih. Kangane wedhus adine jaran wis mboten ngomong nggih. Angel-angel niku. Nggone tayu ra ono sementing nggih. Gini himar niku nggih, himar niku keledai. Mbon. Jadi seseorang bercerita tentang keledai. Tiba-tiba Sayyid Ibrahim bin Adham berkata, "Seperti saya ini ya." Kan ngoten nggih. Nah, terus saya dipegang janggut saya seperti orang megang keledai. Wah, maka semua orang di situ tertawa. Karena memang di kapal itu, di perahu itu yang kecil dan jelek itu hanya saya. Jadi pemandangan yang lucu, orang-orang tertawa. Mentertawakan Sayyid Ibrahim bin Adham. Justru ketika itulah saya merasa gembira. Oh, dinyek wong sak kapal. Suweneng. Nah, niku sudah ndak ada bedanya antara diejek atau dihormati. Nggih. Dipuji tidak akan melayang, dicarci tidak akan tumbang. Nah, ngoten istilahnya. Nah, ngoten. Nah, ini kalau sudah seperti ini berarti beliau sudah mampu menguasai hawa nafsunya. Niku ceritane ngoten. Mbon niku sepindah. Satu saat, satu waktu di mana beliau merasa bahagia. Wa kana lan ono ya tinemu yaumun apa dina akharu kang liya kuntu ana ingsun jalisan iku wong kang lungguh faja'a mongko teka insanun sapa manusa wa safaani lan nempeleng sapa insan ni ing ingsun min ghairi sabab saking tanpa sebab. Ya Allah, saya suatu hari tengah duduk tiba-tiba datang orang menempeleng saya, tidak ada sebab apa-apa. Lu saya berbahagia. Coba kalau tes Mas Rahim. Ada orang tiba-tiba datang menempeleng tanpa sebab, tapi beliau bahagia. Nah, niki ancen angel. Niku wa yaumun lan dina akharu kang liya. Kuntu apa meneh niki. Ana ingsun jalisan iku wong kang lungguh faja'a mongko teka insanun sapa manusa wa balalan nguyoi sapa insan alayya ing atase ingsun. Lah niki apa meneh? Suatu hari tiba-tiba orang mengencingi saya tanpa sebab. Tapi saya gembira, alhamdulillah. Loh ngoten niku. Lagi-lagi jenengan kan mesti ora ndek ati. Ya ora di perasaan, di ngonokno kok ora lara, ora ngamuk, ngoten nak? Ha nggih jenengan niku karo nepsune dhewe-dhewe tak ngoten. Ha ngeten iki lho repot. Jenengan trima engko mboke bocah-bocah ya ora trima nggih. Anake ra trima nggih. Ha nggih niku. Pak aku dinyek bendul lah, ngoten nak? Ah niki sampun angel. Ya Allah. Wa kana lan ono fi waktin iku ing dalem wektu Hatimun sapa Hatim Al-Asam radhiyallahu an. Lha niki Imam Hatim apalagi? Imam Hatim Al-Asam berulang kali saya matur. Namanya itu Hatim saja, tapi julukannya Al-Asam, tuli.
padahal tidak tuli. Kenapa? Beliau terkenal sebagai Hatim si tuli. Kalau Hatim budek ya loh, terkenal padahal beliau tidak tuli sama sekali. Itu kan ceritanya gara-gara apa? Seseorang wanita bertanya kepada beliau tentang suatu hukum. Wanita ini ketakutan karena kewibawaan beliau. Saking ketakutannya menahan kentut wanita ini. Tapi yang berobos tut ngoten. Terus Imam Hatim pura-pura enggak dengar. Yang keras, Dok, saya enggak dengar. Kamu tadi ngomong apa? Maka ibu ini kan senang, alhamdulillah saya kentut enggak dengar beliau. Memang ternyata dia itu tuli lah. Makanya ibu ini malah menyiar-nyiarkan, tuli. Akhirnya terkenal sebagai orang yang tuli. Nah niku. Wes iku lho Kiai Hatim sing budek ya lho kan niku. Ini sebab penamaannya aja sudah aneh ya. Nah ini ada cerita tentang Imam Hatim Al-Asam. Suatu hari bagaimana? Rajulun sapa wong lanang. Yusiu kang ndadekake ala, ngelekake. Sapa rajul al-qaula ing ucapan. Nggih, fihi ing dalam Imam Hatim, wa fi ashabilan ing dalam pira-pira murite Imam Hatim. Wa yuwajihuhum, lah niki murite ya ora bener iki. Lan ngadepi sapa murid hum ing betul. Wa yuwajihum lan ngadepi sapa rajul hum ing ashab kullayaumin ing dalam saben-saben dina bil qabihi kelawan kaolonan. Bon fawaqa'a. Jadi Imam Al-Hatim ada seseorang yang selalu mencaci maki Imam Al-Hatim. Bahkan tidak hanya Imam Al-Hatim sendiri, murid-muridnya juga dijelek-jelekan oleh seseorang ini. Nggih, dijelek-jelekan kalau sing ngaji ngene Masjid Kauman, lha apa menika? Ngoten mawon nggih. Nggih. Nah, pokoknya diejek terus oleh seseorang. Fawaqa'a. Nah, nggih. Mongko tumiba alaihi ing atase rajul jaz'un apa bagian minas sakfi saking atap fi ba'dil ayyami ing dalem sebagiane pira-pira dina fi hali muwajahatil qaumi ing dalem tingkae ngadepi kaum bisabi kelawan pisoan wasyatmi lan tegese pisoan famata mongko mati sapa wong. Suatu saat di tengah-tengah orang ini menjelek-jelekkan Imam Hatim dan murid-muridnya, dia tertimpa atap sampai mati. Bon? Faqala mongko ngendika sapa Imam Hatim ing pengendikan alhamdulillah. Mangke rumiyin ampun suudzon jenengan. Syukur nek jenengan ngoten nggih. Mati kowe. Jadi orang yang kualat dan kita kan cara jenengan kualat nyokurke. Jadi Imam Hatim itu tadi diejek oleh seseorang dan kemudian suatu saat orang tersebut tertimpa atap sampai mati. Nah, reaksi beliau alhamdulillah fakila mongko diaturi dawuh lahu maring Imam Hatim. Had ing dawuh hadza utawi iki alhamdulillah khilafu ma iku nulayani perkara takmuru kang perintah panjenengan na ing kita bihi kelawan ma. Loh, Anda kok bilang alhamdulillah terhadap orang itu? Ini kan tidak sesuai dengan ajaran Anda selama ini. Berarti murid-muridnya juga diajar jangan suka nyukur ke tiang. Jangan suka apa bahasa Indonesiane nyukur iki napa to Pak Tony? Bahasa Indonesiane kok nyokorke nggih nyosotno niku basa gesengan niku nggih. Nggih. Ya bilang nggih nek sing pas lu bilang rasain lo ngoten lho nggih. Rasakan ngoten niku kan. Itu tidak boleh, memang enggak boleh. Lah ini ada orang suka menghina beliau akhirnya mati. Loh kok alhamdulillah. Berarti kan kesannya bilang syukur kan begitu. Nah, rasakan kamu nah. Apa jawab Imam Hatim faqala? Mahamitu ora muji ingsun Allah ing Allah.
Syamatatan krana nyukurke bimautihi kelawan matine wong. Bal hamidtu balik muji ingsun Allah ing Allah izlam usarra krana ora bungah ingsun binakbatihi kelawan musibahe rajul. Niki saya tadi bilang alhamdulillah orang itu mati, bukan saya bersyukur karena orang itu mati. Saya bersyukur karena alhamdulillah saya tidak merasa senang karena dia mati. Ngoten. Wangel nggih ya. Musae jenengan ketabrak mobil. Jenengan senajan muni innalillah ngoten ya ning gone atine syukur odar. Nggih to? Nggih. Yo musae jenengan kecilek saingan nggih ha. Oh kari-kari ketabrak mobil yo. Senajan ketoke muni innalillah ya Allah. Ngoten nggih. Oh tapi jujur saja di hati kok syukur. Nah ini Imam Hatim tadi bilang alhamdulillah bukan dalam rangka bilang syukurin, bukan rangka bilang rasakan, tidak, tapi beliau bahagia karena beliau tidak merasa gembira dengan kematiannya. Alhamdulillah aku kok ora bungah ya ndekne iku mati. Ngoten niku. Padahal itu tadi sekali lagi orang tersebut setiap hari menghina, mengejek, mencaci maki Imam Hatim. Mpun. Oh niki musonef niki wah gak kepenak. Ceritane apik-apik ra ditambahi wis semono tok nggih. Terus langsung hada kan utawi iki apa nggih iki cerita wa asbahu lan pira-pira serupane hada min ahwalihim saking pira-pira tingkae arifin wong-wong sing makrifat. Maklumun iku kinaweruan daruratan kelawan kemestian. Musonef ngoten. Nah, kalau cerita-cerita seperti itu biasa di kalangan ahli makrifat, diejek tapi tidak merasa sedih. Kematian musuhnya tidak membuat dia gembira. Nah, itu biasa. Ngoten nek. Cerita ahli makrifat biasa. Lah kalau kita belum pernah punya seperti itu ya jangan merasa sebagai orang yang makrifat meskipun ngajinya sejak kecil sampai tua ngaji terus. Tapi tetap saja merasa pedih ketika dihina orang lain, merasa gembira ketika musuhnya celaka. Lah niku. Nggih apa meneh saingan politik. Walah. Saingan politik ra sida nyalon, aku dhewe sing nyalon saiki rasakno kowe. Andani kok. Nah, misale ngoten nggih. Nah iya. Wah niku hadza wa asbahu min ahwalihim ma'lumun daruratan. Udah biasa. Cerita-cerita para ahli makrifat seperti itu sudah biasa. Wa ablaghu min hadza. Nah ini, waduh. Wa ablaghu lan iku luweh nemen. Waduh, iku mau cerita cek durung nemen lho nggih. Nggih. Belum seberapa cerita-cerita itu tadi. Min hadza saking iki kullihi ya sekabehane hadza mahabbatul mauti utawi seneng mati. Nggih. Wa karahiyatul baqai lan gethinge tetep fit dunya ing dalem dunya. Nggih, lebih dahsyat dari cerita-cerita itu adalah bahwa ahli-ahli makrifat itu selalu rindu pada kematian, senang pada kematian, dan merasa tidak senang ketika usianya panjang.
Mungkin putrane jenengan kecil jenengan latih kok panjang umurnya. Kecil wis dicekoki ngono panjang umur wis panjang umurnya njaluk serta mulia durung karuan. Nggih. Mbon masyaallah. Astagfirullahaladzim. Mahabbatul maut wa karahiyatul baqa fid dunya. Ini kan cerita yang berulang kali saya matur. Sahabat Abu Dzar Al-Ghifari ditanya Rasulullah, di dunia ini apa yang paling membuat kamu senang? Oh, saya senang melarat, saya senang sakit, dan saya senang mati. 3 hal iki lho, ana sing seneng jenengan. Melarat, loro, mati. Nah ini lho. Wonten sing remen. Ini ya Allah. Lah kenapa kok seseorang suka mati dan tidak suka umur panjang? Syauqon, krana bronto. Ilaliko ilmaula maring sowan Gusti Allah. Nah niku, siapakah di antara kita yang sudah rindu kepada Allah? Katanya kita cinta kepada Allah. Cinta itu kan harus dengan kerinduan. Siapakah di antara kita yang tidak cinta kepada Allah? Pasti semuanya menjawab cinta. Tapi belum ada yang rindu kepada Allah. Wong cinta kok tanpa kerinduan, palsu. Nggih. Keras mawon niki nggih. Alok ngeten iki sing keras, aja sing HTI FPI niku aja. Niki keras itu. Kita semua cinta kepada Allah. Tapi sedikit sekali dari kita rindu kepada Allah. Nah niku kan palsu. Nggih, cinta palsu. Padahal setiap hari kita zikir Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nggih. Kita alhamdulillah setiap hari berzikir lah, nggih. Minimal itu. Nggih. Minimal kita sering lah zikir itu. La ilaha illallah itu. Tetapi ya belum pernah rindu kita. Bon. Qala ba'duhum. Dawuh sapa sebagiane ulama ing dawuh. Haqiqatu zawalil hawa. Nah niki lho utawi hakikate ilange hawa nafsu. Minal qalbi saking ati iku hubbulika illahi iku seneng sowan Gusti Allah fi kulli nafasin ing dalem saben-saben nafas min ghairi ikhtiyari halatin saking tanpa milih tingkah yakunu kang ana almar'u sapa awa-awaan alaiha iku ing atase halah niki. Seseorang tidak bisa dianggap sudah terbebas dari hawa nafsu kecuali jika dalam setiap nafasnya dia selalu rindu kepada Allah tanpa harus nyeting niku napa? Ngeten lho nggih. Nggih basa Jawa rumiyin nggih. Nanging kula matur basa Indonesia. Jenengan kula niku insyaallah nggih nate lah sedina sewengi niku khusuk eling pangeran nggih. Nate nggih. Tapi kan leren gelar sejadah jenengan. Leren salat dhisik nggih. Barang salat ngono iki tekan dindi wae iki ora khusuk-khusuk apa lah yo ngoten nggih. Terus mulai la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Ijek wae durung. Tapi suatu saat mungkin sekali, 2 kali, 1 detik, 2 detik cinta kepada Allah dan rindu bertemu Allah. Tapi kan leren niki wau diproses. Menyiapkan sajadah dan lain sebagainya. Nah, ini enggak setiap desahan nafas. Setiap desahan nafas itu sudah rindu kepada Allah tanpa harus menyiapkan sajadah. Nggih. Lapo-lapo eling pangeran. Lampa tedaan tindak pasar eling pangeran. Nggih, tindak pasar iku ora bronto arep tuku aku yen dina iki kepengin
Iki mboten. Ya Allah, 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 Allah. Tanpa harus menyiapkan diri sudah otomatis dalam setiap desahan nafas rindu kepada Allah. Ya ancen tingkat tinggi temenan nih carane. Nggih. Selama belum seperti itu, maka berarti masih dikuasai hawa nafsu, belum bisa terbebas dari hawa nafsu. Ukurannya dalam setiap desahan nafas harus sudah rindu kepada Allah tanpa harus dipersiapkan. Ora settingan ngoten lho. Nggih, awake dhewe kudu dhewean tengah wengi ngoten ya. Sepi mbon ah. Nggih, lagi iso ngono ae sedetik rong detik. Padahal nafase kula jenengan pira le sedina sewengi niku. Ora hitungan ya. Ada yang pernah menjumlah berapa tabung oksigen diperlukan setiap hari. Terus berapa ratus ribu setiap hari harus kita keluarkan hanya untuk bernafas. Mestinya kemarin-kemarin ketika kita mendengar berita langka tabung oksigen, semuanya jangan nyalai yang mana-mana. Malah harusnya syukur, ya Allah, ini ternyata mahalnya oksigen. Kan ngoten. Selama ini kita setiap hari tidak pernah bayar. Gratis. Diingatkan oleh Allah. Makanya loh kembali kepada Imam Ghazali dalam Minhajul Abidin. Diibaratkan saya punya 2 ember, 1 ember berisi emas, 1 ember berisi rumput. Saya punya kambing, saya uji kambing saya kasihkan emas, lu malah dijilat-jilat saja. Tapi kemudian saya uji, saya kasih rumput, lu kok cocok. Memang pangkatnya si kambing makan rumput, maka emasnya saya ambil. Bon, cara jenengan ndak bener aku loh. Nggih ya. Ayo, mboten ngoten, sebagai pemilik kambing saya pas kalau saya kasihkan rumput, bukan berarti saya bakhil. Meskipun saya punya emas seember tadi, sudah saya kasihkan sejak tadi, tapi nggak bisa mengelola. Sudah sekian lama kita dikasih nikmat oleh Allah, tapi kita tidak pernah bisa mengelola nikmat itu. Jangan-jangan kita ini memang tidak lebih dari seekor kambing yang hanya pantas dikasih rumput, nggak pantas dikasih emas, ora cocok. Jangan-jangan kita ini memang cocoknya hidup bersama pandemi, nggak pas hidup los kemarin-kemarin itu. Nah iya, jangan-jangan kita tuh cocoknya dengan PPKM darurat selama-lamanya. Oh, tadi malam saya mau lewat alun-alun aja nggak bisa, hampir saya ketinggalan ngaji di sana. Malam Ahad los. Jangan-jangan kita memang harus PPKM darurat selama-lamanya. Nggak cocok kita ini hidup enak seperti kemarin-kemarin. Mohon maaf, saya bukan sponsor pemerintah loh ya. Mau PKNS ya ora. Ini kalau pikir kok bener gitu ya. Bener ngoten ya, bener. PPKM darurat mawon, ora usah level-levelan darurat terus mawon. Nah, iya. Coba berpikir dengan tinjauan yang lain. Jangan melulu itu saja. Lu aku ora iso lapo-lapo. Kok hak terus yang dipikirkan, kewajibannya mana? Hak sedikit terkurangi saja udah muring-muring. Kewajiban ra tau nglakoni. Mbon niku fa idza wajada mongko ing dalem nalikane nemu al muridu sapa wong kang ngarepake dalan Allah.
hadhil alamati ing iki pira-pira tanda fi nafsi ing dalam awak dhewe murid faqad kharaja mongko temen-temen metu sapa murid min alami jinsihi saking ngalam jenise murid wa wasalalan tumiba sapa murid ila hadrati qudsihi maring ngarsa kesuciane Allah. Masya Allah. Kalau kita sudah menemukan tanda-tanda itu, maka kita sudah keluar dari kewajaran manusia. Ini kuwau dinyek karo digunggung padha wae. Niku dak anjen ora lumrahe manusa le. Nggih. Nggih mati rasa, wong dinyek kok ora gonduk. Dak ora lumrah niku, ngoten ya. Lah nggih susahnya kata-kata ora lumrah itu selama ini berkesan negatif. Nggih, abnormal itu dianggap negatif. Nah, iya, yang normal dianggap positif. Ya, positif dalam tingkatan manusia. Yang tidak normal ini justru bisa jadi positif dalam tingkatan Allah. Karena sudah keluar dari dunia manusia. Kalau sudah keluar dari dunia manusia kan yuk menuju ke hadrat kesucian Allah. Nah niku. Bon. Wa kana lan ana sapa murid kama iku kaya perkara kala kang ngendika asyairu sapa ahli syair ing pengendikan lakat dahru taw'un wal anamu abidun fa'is kulla yaumin min zamanika idun. Laka iku kedue sira ad-dahru utawi mboten laka iku kagungane panjenengan ad-dahru utawi mongso tauun kok rupane ngoten lakad dahru tauun waduh napa wal anamu tauun iya nggih iya mboten napa-napa nggih tapi nek ad-dahru niku makrifat iki piye carane maknane lah ya nek maksude ngoten gampang iki maknani nahwune niki lho sing angel lakad dahru tauun laka iku kagungane panjenengan ad-dahru utawi mangsa nggih dadi matbuk dadi tabik ora iso kabeh niku soal niku napa nakira matbuke makrifat malah mbah wal anamu nggih dereng saged maknani kula nek muradi insyaallah hale utawi napa manusa abidun iku budak faiz mongko uripa sira kullayaumin ing dalem saben-saben dina min zamanika saking mangsa ira idun kang napa kang dadi riyaya maksudipun napa jadi bahwasanya mari kita jadikan dari akhir mawon mari kita jadikan semua hari kita ini hari raya. Nggih, padahal kan ya ora mungkin. Kula jenengan selama niki rumangsa akeh susahe apa akeh bungae? Terutama pas pandemi ini lho. Akeh susahe apa akeh bungae? Bunga susah nggih ngoten mawon nggih. Ha ya monggo didadekno bunga kabeh. Monggo didadekno bunga kabeh. Soale jenenge bunga susah kok mangsa nggih. Iki wektune bunga, iki wektune susah. Lah wektu niku kagungane sinten? Gusti Allah. Lah kok jenengan wani-wani ngendikan ana wektu susah, ana wektu bunga. Nek mestine saking Gusti Allah dak mestine bunga kabeh lho. Oh, ngoten lho, nggih. Oh, nggih. Jadi waktu itu jangan dibagi-bagi. Mengapa kita bilang ini waktunya susah, ini waktunya gembira? Tidak perlu karena semua waktu milik Allah.
Apakah kita berani menyatakan ada sesuatu dari Allah yang tidak membuat saya bahagia? Wonten jenengan. Beranikah kita mengatakan ada salah satu pemberian Allah tidak membuat saya bahagia? Ini bikin saya capek pandemi ini. La ilaha illallah. Nah, ini bikin saya capek, ini anak nakalnya begini. La ilaha illallah. Anak titipan Allah loh, laki toh. Anak titipan Allah. Dari Allah. Lah kok sikap kita beda-beda gara-gara ini anak penurut, ini anak bandel. Seneng karo sing penurut, sing bandel lah. Nah niku. Jadi mari kita jadikan semua waktu kita ini hari raya. Hari raya ini gak seneng tok ah. Nggih, lali senajan utang niku wau. Toples-toples niku jek utang ya Mas Rohing nggih. Bunga pokoknya ana tamu akeh, kanca teko, bunga, mbon bunga. Lali kabeh lha niku. Ya intinya saya tadi jadikan semua ini hari raya. Jangan ada ini hari susah, ini hari gembira, semuanya hari gembira. Niku. Wa kama qala lan kaya oleh dawuh Sayyidi Abdul Abbas Al-Arif radhiyallahu an fi hadzal ma'na dalam iki pengertian. Ing dawuh badala kasirrun tola angkak ditamuhu. Bada pertelo. Laka kedue sira sirrun apa rahasia tola kang suwe angka saking sira iktitamuhu apa kesimpene sir wala halan cemleret sobahun apa esuk kunta kang ana sapa sira antahya sira zulamahu iku petenge esuk. Jadi begini ya, napa perjalanan kita itu kan diibaratkan waktu semalam, sehari semalam mawon nggih, sehari semalam. Nah nggih, kebanyakan dari kita mengatakan malam itu gelap. Napa kabeh lho? Nggih. Kita ini perjalanan diibaratkan satu hari satu malam. Perjalanan hidup kita ini diibaratkan satu hari satu malam. Menurut kita malam itu gelap nggih. Siang itu terang nggih. Ya, iya. Gelap itu identik dengan sesuatu yang mencekam, sesuatu yang menakutkan nggih. Sesuatu sing susah, apa meneh surup pas ora di duit. Nah, itu. Surup nggih bayangke nggih. Surup ning gone napa ning gone emper omah, ning gone dhuwur lincak. Ngelamun nggih ha. Kopine kok pahit ora pati ana gula nggih. Suwedepol lah mboten. Dolok engkas iki peteng walah atinu saya masyaallah rupek kabeh nggih. Ini ora-ora ora duwe, ora ana kanca teko nggih ha. Nagih utang. Ana tekoe nagih utang. Bluder kayak mumat. Nggih. Terus kemudian kita itu orang ndang subuh-subuh delalayo turu ora kepenak nggih ha. Tangi-tangi jam 2 alah. Tahajud wis ketoke ya wis 12 rakaat nek perlu ijek wae durung subuh-subuh nggih. Mutek cupet tah mboten ngoten niku. Barang subuh mak biar lagi lumayan nggih. Gak mun benten niku. Apa jek tetep brudrek. Nah ini kita ini perjalanan sehari semalam. Kita masih banyak, hampir semua dari kita menyatakan malam itu gelap. Padahal kan sebetulnya apa sih? Antara gelap dan terang itu kan sebetulnya ada di hati kita. Wong nyatane esuk-esuk tangi turu langsung ngamuk bojone ya akeh kok. Bludek niku wau nggih. Padahal dunyane wis padang. Nek atine tetep peteng, muring-muring tok. Rokok karek saler ning ndi kebuak Pak. Oh kuwi Mas, tembok. Kena kabeh pokoke. Niku kecut kabeh bar sarapan. Lah nggih ngoten terus pripun? Bukankah itu bukti nyata bahwa
gelap atau terangnya siang dan malam itu tidak ada apa-apanya kalau hati kita selantiasa terang. Nggih, malah seneng nek napa bengi, senenge bengi krana tenang, iso nggo nambahi ibadah. Nah niku nggih. Artinya apa? Kalau kemudian pagi itu kecuali sinarnya jelas terang, kemudian hati kita juga terang, berarti yang selama ini menutupi hati kita itu gelapnya malam atau gelapnya hati? Gelapnya hati, perasaan. Ngoten niku dikembangke. Janjane sing marahi sugih iki ati apa duit leh, kan ngoten. Iya. Jadi itu tadi, ya faktanya, nyatanya yaitu tadi. Kalau orang itu hatinya gelap, begitu fajar menyingsing, matahari terbit, dunia seolah-olah gelap saja. Lah beda, pagi-pagi mulane ketemu wong niku nek esuk-esuk niku ketok asline nggih. Nggih. No ijek metu tut napa lah Kang? Rasa turu sewengi. Mikir iki, mikir iko lah. Nggih ya petengan ki durung tangi kowe iki durung tangi. Wis padange kaya ngene kok, nggih. Atine sing durung tangi. La ilaha illallah. Mulane lho kan fa anta mongko utawi sira hijabul qalbi iku tutupe ati. Yo awakmu dhewe sing dadi tutupe atimu. Ansirri ghaibi saking rahasia kegaibane Allah, apalagi ditingkatkan. Mengapa hampir semua dari kita belum merasa pernah melihat Allah? Mengapa Allah seolah tidak ada? Lah mboten nonton ning mboten jenengan pirsani mboten nonton nggih. Karena hati kita belum pernah ada Allah. Kalau hati kita ada Allah, ya Allah itu ada. Tidak sekedar kelihatan mata. Mata itu ada sesuatu yang remeh. Sesuatu yang lahir itu kan remeh. Makanya sekali lagi, kata orang, kata manusia, orang bisa melihat karena punya mata. Tapi justru karena mata nggak bisa melihat. Nggih ha. Nggih, tes. Dados kula aturi malih, wong iso ndelok jarene krana duwe mripat, tapi justru krana duwe mripat ora iso ndelok. Dereng saged nampi jenengan. Kula kembangake. Wong iso urip gara-gara duwe nyawa. Nggih. Tapi gara-gara duwe nyawa iso mati. Nggih. Nek ora duwe nyawa ora iso mati, ora tau urip. Bon. Nah niku. Sami mawon niki wau sing sedurunge wau malah rada lali kula. Nggih. Nggih niku sing sedurunge niku lho. Napa? Nggih, wong iso ndelok krana duwe mripat, ning justru krana duwe mripat ora iso ndelok. Mripat sehat kaya apa ora iso ndelok citoke dhewe. Nggih. Mripat sehate kaya apa ora iso ndelok citoke dhewe. Lah nggih nek mata ati kan ora ana tutupe, angger mak biak ngoten ketok kabeh. Nggih. Nggih, kalau hati kita ini tidak ada tutupnya, kelihatan semua. Maka jangan heran kalau katanya kita selama ini menganggap orang ini makrifat kan ketika tiba-tiba orang itu mengatakan sesuatu yang rahasia saya, ngoten ya. Wah, wong iku lho ngertinan ngono. Pas karo aku ngono ya. Sami mawon kula ini contoh sing paling gampang mawon mboten tas jenengan. Kula ning nggone kelas kalih murid. Nggih, kula ngomong napa ngoten tiba-tiba wonten bocah niku perubahan sikap, wis salah tingkah. Oh, barang ngadepi murid pirang-pirang tahun ndak pengalaman mawon lah kula. Lah iki bocah iki watake ngene, kula cedhaki. Kula jake dhewe dereng kula tunjuk, kok tambah mengkeret ya tenanan ndekne berarti. Nggih ya. Niku sekedar contoh, mata hati sudah terbuka. Maksudnya ngadepi bocah biasane ngene iki ngene. Pun nggih niku cara napa nggih nggo latihan makrifat-makrifatan. Nggo latihan makrifat-makrifatan nggih.
Kula cerita ngoten nggih, sak kelas guyu. Kecuali bocah siji kok malah ndingkluk. Ketara dia iku. Mboten ngantuk mboten. Asale niku merhatikan tiba-tiba kok. Wah iya berarti cocok karo dekne. Ana ngoten nak. Nggih wah iki ana sesuatu niki. Lha nggih wong kula niku niki menawa bocah lagi ndeloke kula wis tahun pira niku nggih. Kula criyos mawon niki. Cerita tentang syair waktu itu. Syair nggih, syair pelajaran sastra nggih. Syair tentang Laila dan Kois dan Laila. Nggih. Kois itu pernah niki nyon sewu rada menjaba sithik nggih. Kois itu pernah rindu dengan Laila. Malam itu Kois mendatangi rumah Laila. Si Kois tidak melihat rumah Laila tapi melihat bulan. Ditanya sama orang, "Kenapa kamu?" "Saya rindu kepada Laila." "Kalau kamu rindu kepada Laila, kenapa kau pandangi rembulan bukan kau pandangi rumahnya? Siapa tahu dia buka jendela kan kelihatan Laila." "Bagiku sudah cukup melihat rembulan yang sinarnya menerpa rumah Laila." Oh ngoten. Bon, aku wis cukup ndelok bulan iku kok kena omahe Laila, ning gone omahe ku ana Laila, ngoten lho. Wah niku luar biasa. Oh, bocah niku do guyu. Kula critani ngoten, guyune ora wajar, ning kecuali bocah siji. Kula baleni meneh, tuwa mbah guyu meneh. Suwe-suwe kancane niku ora betah. Nggih niku lapo winganane bar moto-moto sepedane Kang. Bagiku sudah cukup melihat foto sepedane Kang. Lho ngoten lho. Iso kecekel ngoten niku. Ha iya ndinduk delok fotone. La ilaha illallah kula didono fotone niku masyaallah. Sepeda kok ngene ngarep kok nggone nguri kok ngene samping nggati. Nah niku sepele mawon ya, sepele. Nggih lho, bocahe kan kaya nek ngadeg kula wah, abah iki wis makrifat temenan kan ngoten ya. Kok iso pas karo aku. Padahal kula lagi sekedar cerita nggih ya. Sekedar cerita kok reaksinya lain. Kula iki bocah iki ya ngoten. Nggih niku. Ampun langsung gitu wae. Jadi fa anta hijabul qalbi an sirri ghaibi niku wae. Walau laka lan lamun ora utawi sira iku maujud lam yudba mongko ora dicap alaihi ing atase ati khitamuhu apa tutupe ati. Kalau bukan karena kamu sendiri maka hati itu tidak akan tertutup. Hati itu sebelumnya terbuka, tapi gara-gara hati kamu sendiri yang menyebabkan hatimu tertutup. Fa in ghibta mongko lamun napa jenenge ilang sira anhu saking tutup hulla mongko den udari apa fihi dalam ati. Nggih diudari. Wah niki waton nafta niki angel maknane nggih pun diliwati rumiyin. Ala waton nafta nggih waton nafta lan suwe sira nggih suwe sira. Itnab niku dawa le. Nggih. Ala markabil kasfi ing atase praune kebuka, praune mukasyafah. Prau arupa kebukae ati almasuni kang den reksa khiyamuhu apa tendone kapal. Kalau kamu sudah bisa lepas dari tutup hatimu sendiri, maka kamu akan berada di sebuah perahu yang perahu itu adalah berupa terbukanya segala rahasia. Kalau sudah begitu wajah alan teko rawuh hadisun opo dawuh la yumallu kang ora dianggap bosen sama opo ngrungu hadis. Oh nek pun koten nggih nek atine kebuka kita akan mendengarkan ucapan-ucapan baik yang tidak akan membosankan. Apa ya ilham-ilham Allah, isyarat-isyarat Allah. Makanya Al-Quran itu termasuk kalamun qadimul la yumallu sama'uhu. Itu kalam Allah yang kelihatan, yang kita semua orang bisa
dengar. Apalagi kalam Allah yang berupa isyarat-isyarat, berupa apa? Ilham-ilham kepada para wali. Ya jelas merupakan ucapan yang tidak bisa membosankan. Syahiyun tur lezat ilaina maring kita nasruhu apa nasare hadis wa nidhamuhu lan napa nadhamane hadis. Maka kemudian ucapan-ucapan agung dari Allah yang maha indah itu akan datang kepada kita. Kemudian apakah kalam itu dalam berbentuk prosa maupun puisi sama saja indahnya. Maksudnya ngeten lho. Nek cara wong belajar sing indah niku nek ucapan niku dipuisikan, ngoten ya. Nek ndelujur tok prosa ngoten ora pati indah nggih. Nggih, lah tapi nek kalamullah padha mawon cek siiran cek napa? Nasr niku ya prosa niku. Mulane donga niku nganggo ya Rabbi bil Mustafa ya apik padha mawon. Ora ana Allahumma sholli alaihi ya sami mawon. Oh niku sae sedanten. Nggih. Nek sing ora paham iku ndonga kok dilagokno barang. Nggih. Nggih. Tengah-tengahane manakiban enak-enak malah rijalallah. Nggih. Malah ngono. Wa kunu aunana lillah nggih. Ya Allah. Sama antara yang berupa nggih donga ning gone manakib ndak ya ana sing nater ana sing nadham. Nah, niku gambaran-gambaran. Kalau sudah indah itu ya dibentuk apa saja tetap indah, tidak harus puitis. Idza sami'at ing dalam nalikane ngrungu ing hadis an nafsu apa nafsu. Toba mongko dadi bagus naimuha apa kenikmatane nafsu. Wa zalalan ilang anil qalbi saking ati al makni kang den tutur gharamuhu apa gandrunge ati. Nek empun pancen ngoten wa ansadu lan nembungake syair sapa ulama fi maknahu ing dalam pengertiane dawuh aidon kelawane radhiyallahu anhum ajmain. Kuli li amali, kuli ngucap sira nafsu li amali maring pira-pira arep-arep ingsun ing pengucap ala eling-eling fak budi mongko nyembah sira qad anjaza temen-temen ngleksanakake al ahbabu sapa pira-pira wong kang gandrung li maring ingsun mau idi ing jadwal ingsun wanci ingsun qad kuntu temen-temen ana qabla yaumi ing dalem iki dina iku mustaqnisan iku srawung mingka saking sira bihilin kelawan udaran musfikin kang nyaakeni musidin tur dadekake bunga idza nasimul wasli ing dalem nalikane utawi angine tumeka wusul ilallah min nahwihim saking sepadane ahbab habba iku bertiup berhembus apa nasim fali mongko iku kedue ingsun indaka ing dalem ngarsa panjenengan dzillun utawi ayang-ayang nadiyun kang bangsa kemurahan karom nadiyun wahai sulahat ing dalam sekirane cetoli kedue ingsun alamhum apa pira-pira gendirane ahbab falaisa mongko ora ana li iku kedue kula fakrun apa buta ila mursidi maring wong kang nuntun ingsun. Mun niku sedanten gambaran kalau sudah hati ini terbuka dari tutupnya, terbebas dari hawa nafsu. Bon titik wa illam yajid. Aduh, balik meneh. Lan lamun ora nemu sapa wong ha ing nafsu fi nafsi. Ha ing bungah mawon nggih. Ha ing bungah mawon. Ha ing alamat dhuwur pol wau alamat. Fal yastamir mongko becik tumrus sapa wong ala suluki ing atase suluke wong. Wa mujahadati lan tirakate wong. Wala yaqtarulan aja ketipu sapa wong bima kelawan perkara qad ya taraa. Kang terkadang ketok apa malahu kedue wong min saniyi halati saking mulya-mulyane pira-pira tingkahe wong fa innahu mongko sak temene wong lam yasil iku durung temeka ba'du ing dalem sak badane
Walam yahsul lan durung hasil lahu kedue wong min hawa nafsi saking hawa nafsune wong faktun apa ilang. Kalau kita sudah berusaha mematikan hawa nafsu tetap saja belum bisa. Niku lho tandane nggih dinyek padha karo digunggung padha mawon. Melarat karo sugih padha mawon, ora ana rasane. Nah, kalau tidak bisa bagaimana? Ya sudah, terus saja kita bersuluk. Terus saja kita berusaha. Dan jangan sekali-kali tertipu ketika suatu saat tiba-tiba kita kok wis aku iki, wis dadi wali kita iki aku iki. Nyatanya aku ora pati gonduk, diomongni wong ora pati gonduk. Wah, wis tekan iki aku. Dereng. Jangan tertipu. Nggih. Walaisa lan ora ana tariku mautin nafsi apa dalane matine nafsu bikot ijamiil arfak. Kelawan megot sekabehane pira-pira napa nggih. Tetek bengek arfak niku tetek bengek ngoten mawon. Anha saking nafsu. Warad dihalan balikake nafsu ilal ijtizai maring arep cukup bil khosini kelawan perkara kang kasar wan nukholati lan perkara kang ora ana regane. Janjane nukholan niku katul nggih. Nggih katanya harus suudzon terhadap diri sendiri. Iya harus suudzon. Jangan sampai kita merasa sudah sampai. Niku suudzon. Oh, belum. Jangan belum sampai ini. Ngoten nggih, Mbon. Niku nggih. Wal mubalaghati lan nemen-nemen fit taqassufi dalam tirakat wa taqalluli lan ngidekake ma'aqut qat in nadhari ing dalam sertane medhot angen-angen an ahwalil qalbi saking pira-pira tingkahe ati wa himami lan pira-pira cita-citane ati wa kusuri iradati lan cekake pira-pira karepe ati wa tarkil iltifati lan tinggal mengo ilama maring perkara yuhmadu kang den puji apa ma minha saking napa niki wau minha saking ahwal wa malan perkara yuzam kang den kang den celok apa ma fadzalika mengko temung kanthi nutur kuluhu ya sakabehane dzalik ghuluwun iku napa nggih keras-kerasan wa bid'atun lan bid'ah ngeten sekedap malih. Jadi kalau kita belum bisa memerangi hawa nafsu, kalau kita masih belum mendapatkan alamat-alamat tanda 4 tadi nggih. Sugih karo melarat padha wae, ina karo mulya padha wae. Nah, kita belum mendapatkan 4 alamat tadi, kaya miskin sama saja, tercela, terhina atau tersanjung sama saja. Kalau belum bisa, lanjutkan jalan kita. Lanjutkan terus dan jangan sekali-kali tertipu oleh perasaan suatu saat hati kita kok mulai enak, nggih. Ora pati enggak begitu tersinggung di caci maki orang. Jangan, teruskan saja. Tapi, tapi bukan berarti kemudian untuk untuk membina hawa nafsu terus nafsu ini kita jauhkan dari segala hal. Terus kita banget oleh tirakat, ora usah. Bojone nyedak-nyedak, rasa Bu, aku lagi perang karo hawa nafsu. Mboten ampun ngoten. Niku malah bid'ah jenenge. Nggih. Nah makanya cerita yang masyhur ada 3 orang yang memang ahli ibadah. Saling menggunjingkan, kira-kira Rasulullah bagaimana ya ibadahnya. Kalau saya sih puasa terus, tidak pernah tidak puasa. Yang satu, kalau saya sih qiyamul lail terus, nggak pernah tidur. Kalau saya sih nggak mau nikah. Ngoten ya 3 orang ini. Rasulullah mendengar langsung, siapa tadi yang bilang begini-begini. Ingat, saya juga tidur, juga qiyamul lail. Ingat, saya juga berpuasa, juga tidak puasa. Makanya puasa sunnah yang terbaik, puasa Daud. 1 hari puasa, 1 hari tidak. Ini Rasulullah sendiri, ini puasa terbaik. Jadi seimbang. Dan ingat, saya juga nikah. Nah, niku pun.
Jadi bukan berarti nek wis kepengen tirakat terus medhoti kabeh mboten. Menjauh semua tidak. Niku malah jenenge bid'ah. Waqat ghalatolan teman-teman salah. Fidzalika dalam mengkono kanthi nutur tawaifun sapa pira-pira pepandan minan nasi saking manusa. Amilu kang padha nglakoni sapa nas alaihi ing atase dzalik fi riyadatihim dalam tirakate nas wa mujahadatim lan tegese tirakate nas. Walam yaksudulan ora padha nyejo sapa wong akeh. Bidzalika kelan menggunakan nutur ikhlasul ubudiyati ing ikhlase nyembah lirabbih maring pangerane wong akeh. Fa'addahum mongko nyebabake hum ing wong akeh zalika apa menggunakan nutur ilakhtilali ukulihim maring cacate pira-pira akale wong akeh. Wan hilali kuwa abdanim lan kecopote pira-pira kekuatane awake wong akeh. Walam yahsul lan ora hasil sapa akeh min amrihim saking perkarane wong akeh ala faidatin ing atase faidah. Wa dzalika ta ngono kanthi nutur lijahli miku krana bodhone wong akeh bis sunnati kelawan hadis wa malan kelawan perkara kana kang ana alaihi ing atase sapa salafu hadil ummati sapa ulama salafe iki umat. Jadi banyak saja orang yang keliru tirakat sak tirakate ning ora tau nyejo golek ridane pangeran. Ben aku iku ben iso tirakat ngoten ngoten ya. Nggih akhirnya ya badannya lemah. Tujuannya tidak tercapai. Makanya sekali lagi kita tirakat, kita meninggalkan apa-apa itu hanya demi ridha Allah, bukan apa-apa, bukan nanti biar supaya saya spesial, saya sudah mampu iku napa balekne ning gone awake dhewe. Nggih. Jadi kita pun tirakat itu diusahakan harus sesuai dengan mencapai ridha Allah, bukan untuk mencapai apa-apa, bukan untuk mencapai derajat wah nanti orang suci, orang sehingga justru akan jauh dari tujuan. Summa qal wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.